boleh menangis, tapi kembali berdiri. Kau boleh terluka, tapi hanya sementara. Jangan kau terlalu lama tenggelam. Ingatlah masih ada masa depan. Omongan mereka hanya lolongan yang hilang di telan malam. Wajar bila manusia berpura-pura untuk bahagia. Mbah sinten namine? Kula Pak Kamil. Pak Kamil. Panekan apa penting kira? Niki Ngawi, Kendal. Pun tumut Ngawi iki. Tak didule Kendal. Betone mau napa mawon? Nggih telo, terus niki apes. Niki manis. Rambutane ya entek. Rambutan betul wae kecil. Gede wae beto rambutan. Nggih. Adanya piyambak man yo kan pulaan. Sadene dinten Minggu mawon apa? Nggih, jok-jok niku nggih mboten minggu nggih. Oh, berarti kadose tiap hari keliling. Kelilingnya pundi mawon? Nggih dibebakan sak anu tingkat gede niku mpun to. Oh, kampung keliling kampung nyenai derne. Pinten Mbah sedaya? Kanggo gangga kali 10.000. Iya, pinten? Wis 40. Sekawan dosa. Iya, sedaya kula borong sedanten. Susuke agem jenengan. Nggih. Matur nuwun, Mas. Nggih, sami-sami. Kau boleh menangis, tapi kembali berdiri. Kau boleh terluka. Kula saben dinten sadean hasil kebun, telo, jagung, gedang, kates niku sing kula tanem piyambak ning pun woh kula sate teng peken Magetan. Nggih kula iteraken dateng peken, dateng kampung. Mangke nek sampun siang kula mantuk dateng dusun, mangke dusun kula tebih dan dusun. Kula wasul nunut angkut, pates angkut. Tapi kembali berdiri. Kau boleh terluka, tapi hanya sementara. Jangan kau terlalu lama tenggelam. Ingatlah masih ada masa depan. Omongan mereka hanya lolongan yang hilang di telan malam. Wajar bila manusia berpura-pura untuk bahagia. Persis dalam cerita yang ditulis sempurna. Tahukah kisah yang realita?
Hasil kula sakean niki cekap kangge mam saben dintene. Nek kula mboten prei mboten sakean kula nggih mboten gadah harta. Nek kula kan repotne tiang-tiang niku kula nggih mboten purun. Dene kula niki sampun sepuh, keadaane nggih kados ngeten niki. Butah piyambak mboten enten sing ngrencangi nyambut damel. Napa-napa niku kula pikir piyambak, kek kula sampun sepuh. Tapi kula nek mboten saged nyambut damel niku pripun, nggih mboten gadah hasil. Nggih sepinten rezeki kula, sepinten-pinten kula nggih pun krana cekap. Nggih sekedhik kathah kula syukuri. Kersane saged nambahi kepetane kula saben dintene. Kau boleh terluka, tapi hanya sementara. Jangan kau terlalu lama tenggelam. Ingatlah masih ada masa depan. Omongan mereka hanya lolongan yang hilang di telan malam. Wajar bila manusia berpura-pura untuk bahagia, persis dalam cerita yang ditulis sempurna. Tahukah kisah yang realita? Kula wonten griya niki awak ijen. Kula nyai sampun wasul riyin. Griya kula niki keadaane nggih kados ngeten niki. Sitine nggih tasih lemah. Gendeng kula niki nggih tasih kathah sing bocor, dereng saged ndadosi. Niki jane kula niki nggih pados rezeki. Saben dinten pados rezeki. Tapi dereng nyakapi asal kula kangge ndadosi griya. Kula diparingi sehat kalih sing kuwaos, kula matur nuwun. Omongan